Ya. Ya apa mah? Ya. Iki mau dino apa ya? Dino Kemis. Iya, ngerti iki men dino Kemis. Lah ngerti kok teko. Maksudnya iki malam apa ngono loh. Yo sak lumrahe nek Kemis yo malam Jumat. Ya wis ngerti nak malam Jumat ki ya. Istrinya ini udah diapa-apakan gitu loh. Lah kok ngapakne udah wis koyo ngono. Kok wesel aku. Kesel. Ini tuh lagi mulai ngembur ini. Itu makarmu. Turun jopo. Turun jopo tuh ya aku kademen. Bojone wis macak sedina banget. Dadakno diangkurnya rumah sama kok sok turun jopo kana. Wong wedok ini wayahe suntik ra disuntik ngene muring-muring.